kagat resang kapirang ngurinang kul ginempit gempit dusang renaning bawana yogi tukang walang ati lanyu-lanyu kumawani kumalancang ora pangling Nalendra Trigarta kowe Prabu Susarma mecah sepining swasana wani munggah ana setinggil Binaturata dasar kepara nyotaku sing teka sinuwun Prabu Maswapati ngirit wadyabala sak gelar sepapan utang wirang nyarwirang utang pati nyarpati ditiwanci dina iki aku semanunggal sekudon karo Koko Prabu Duryudana rening duingun nggonku nglamar ditampik nanging kanthi cara ingkang alus dina iki aku arep males wirangku nggonku nglamar ditampik rikala inguni dina iki gelem ora gelem kowe tak kendharat ora keduga ngulungi anakmu wadon Utari yen gelem ngulungake bakal tentrem negaramu ning nek tok kowe tak remuk negara Wirata tak ulungake anakku wadon Utari yen aku waton dadi kuwanda kelakon mati sawurunga kowe wah hei amu pukul singkang tuwa gumelun ngening kendhiasa ngabeke kawengku sagung jajahan gawe geger jroning negara Wirata sapa wadyabala saka negara Trigarta pangkatku tumenggung surayeng jagat sapa kowe putra dalem Satra Kadipaten aku Raden Sita tak jaluk sekaring kedaton Dewi Utari langkana kuandane Sita cilik bisa nyekel gedhe nyempal bau kanan keringku tak ulungke kadangku Yayi Utari wah lakon gampar sirahmu kowe
Tonggo dajing kok mandang. Wah. Hus. Wah. Hut. Wah. Hut. Hus. Kanggo rasa sumbar lindu bumi gonjing kumelu kuntur katok kandhangipun Kakang Dimas Jagal Bilowo. Wah, undang apa kanggo kakangku? Negara Wirata geger, negara Wirata bedah yayi kampengamu ing Nalendra Trigarta Prabu Susarma sekuton kelawan negara Ngastina satemati diwanci dina iki sinuwun Prabu wis katarungku dening Prabu Susarma pun Kakang njaluk tulung Dimas Bilowo ayonana kridane Prabu Susarma tentremna negara Wirata yayi. Wah, ratune dudu Bilowo, ratune Prabu Majapati.
Nang ditiwanci dina iki Sinuwun Prabu wis kinunjara. Ora bisa geglawat. Putra-putra kadipaten kabeh padha katriwandan. Mula pun Kakang njaluk tulung. Tentremna negara Wirata Dimas Jagal Bilawa. Sing nentremke kuwi ratu. Mongko aku ming tukang jagal. Mbeleh kebo sapi cacah 40 cacah 100. Ning nek perkara nentremke negara dudu garapane Bilawa ning garapane Sinuwun Prabu Matsapati. Oh Kadangku Dimas Bilawa kurang kepiye Sinuwun Prabu nggone ngayomi awake dhewe sak kadang mung kari kurang 3 dina mungkari kurang 3 dina ewa semono negara geger lah yen nganti kok ora bisa mitulungi Sinuwun Prabu Matsapati ana ngendi rasa kamanungsanmu Yayi kowe mulya kowe ngenyam kamukten kowe mangan wulu pametuning bumi sing tok pangan bumi saka negara Wirata kowe ngombe banyu saka bumi negara Wirata kowe nek bebuak ya ning papan kene ning apa sebabe negara geger kok ora gelem gawe pepadang Sinuwun Prabu kinunjara Yayi Bilawa kok ora gelem mitulungi rasa kamanungsan mono ngendi Dimas Jagal Bilawa wadanane rolayung kumelku cemrahnya maratani yen pancen kowe ora duweni jiwa satriya kowe ora duweni jiwa satriya dina iki aku njaluk pamit tak pasrahke sak putuhe Mbak Yumu Salindri yen ana apa-apane kowe kudu tanggung jawab dene aku sing bakal nglabuhi negara Wirata pun Kakang sing bakal ngluwari Sinuwun Prabu Matsapati aku njaluk pamit tak maju ning palagan ora satok candhet Yayi nadan kaya bedhet sewu sing ngandhu memangsan prandene kadangku wis ora duweni jiwa satriya ilang rasa kamanungsanmu kowe dimulyake diayomi selawase setahun ewa semono kok kowe ora gelem mitulungi Sinuwun Prabu lungguh sing prayoga ora ana critane kanggo kok perang lakone apa dalangi sapa aja menek kowe maju perang kudu senggara karo Mbak Yu wae kowe nangis gulung kuming apa meneh karo maju perang yen mengkono Dimas Bilawa lungguh sing prayoga tak adepane nggonku males Sinuwun Prabu Matsapati. Rikala nguni aku nglamar ditampik temah dadi pasulayan Wadyabala Trigarta. Remuk bubuk dadi rempon. Ning saiki kelakon Prabu Susarma ngunjara Prabu Matsapati. Kelakon kowe dadi bantan. Wah, modar. Sanggang Kara Sudibya sawara-wara genya kang pindha Gajah Setu Bondo
Nimblis kok ora nganggo taliwara. Gedhe selawun-lawun. Sapa kowe? Lek nomrepatmu jerengen gobokmu aku Jagal Bilowo. Sapa? Jagal Bilowo. Gawe geger ana negara Wirata. Prabu Susarma ratu ing negara Trigarta. Aja melu-melu mergo iki dudu perkaramu. Biyen Sinun Prabu Masupati wis mirang aku. Nggonku ngalamar ditampik. Lah saiki aku arep males wirang. Mergo aku Wadyabala negara Wirata aku bakal dadi pewalang. Piye? Kowe mbelani Sinun Prabu Masupati? Bilowo. Iya. Mundur. Mundur ora gelem mundur kelakon deplok ndasmu. Bilowo aku wis mertobat, aku wis sambat njaluk tulung. Odet Pancanaka.